Eh badut ki ora. Petro kowe duwe ego vertikal piye? Nuwun sewu menembat. Gandeng sinuwun Destarata niku nuwun sewu cala hina tegese cacat netra. Mula babagan perkara niki nek mboten nganti kula kali Bagong mboten ajeng rampung. Carane piye? Mengke kula sing ajeng mimba-mimba suwantenipun para Sata Kurawa supaya iso mblithuk penggaling sinuwun Prabu Destarata. Ning Destarata kuwi tansah sinanding dening Gendari ya kuwi bojone, Gong. Kowe mepet Ndara Gendari. Oke. Nameng kon mepet kok. Tegese mepet ki supaya Ndara Gendari ki wedi nek arep ngendika mengko kowe sing medeni mendelik matamu. Matamu kuwi sing mendelik. Aku nek dunake mataku mangkel ya mendelik mripatmu. Oke. Pokoke aja nganti Ndara Gendari paring pangandikan. Kowe nek sinuwun Destarata ndangu Rawin Ndara Pandhawa kuwi engko nglimpe nek Purawa wis ora ana, nek Ndara Pandhawa rawuh, ngonek Ndara Destarata paring dawuh, iki sapa? Aku sing mimba Ndara Kurupati, mimba Ndara Dursasana, mimba Kartamarma Citraksa Citraksi. Isa wae. Isa wae. Thank you.
longong rambyang ringgang sasongko kumanyar. Mangrengko rumeng kuri mangken tanpa sireng bom. Elokan mamas mas murupeng langit. Om tekan sarwa manik unggian sang panowati. Om Pitono. Haning ini karep nyuting kengkin onggo dadi purwakaning kondo saratri mangke. Tanah sanes kejawi amung negaring astino, yang gak jahoyo, yang liman benawi, yang kuru janggolo. Sinten menongo dadi makunaning bongseng astino, menikoto warnani nalindreng astino, jejuluk sanoto prabu das torastro. Berisa jukono den lenggah, madaning pendapi ageng negari ngastino. Sinebo ingin rayi nenggih Rekenopati Haryo Suman Yosengguni miwadatan kantun putra ing ngastino Pambayun Raden Gurupati. Mulat sowanipun ingkang putra delawan ingkang rayi sigra murwani pangandikan dadi kemangnu jeling pangandika sanoto ingkang dereng kababaring lisan. Rutinoning pasewakan busana sutra maneka warna. Om sepak puspiteng udyana yang panjra sarwa rukma
Obro prabanyo kang sumirat Andra hinggang buswitorum tasiring samirono mri jagat Dewa Batara, ya jagat Pangestu Ngara. Gendari. Gendari. Kula wonten ngendika ing adawu. Diwaji sesemban kula miji dhateng ing rayipun Gendari. Dina ingkang wis dak temtokake titi kelungguhan samengko panjenengan ingsun ngersakake sowane Suman. Lawan putraku Kurupati. Kula nuwun mekaten. Menika sampun kemarang sowan wonten ing Datulya Negari Ngastina. Sinuwun kakang Adipati Dastarastra. Jagat Dewa Batara Suman. Rarja sak praptamu. Bang sampi nanging kawidadan niring sambi kula sowan kula. Sinuwun sesembahan kula kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat. Prayoga nunggu nunggu ngadep pun yang datul ya perut jengis dino. Kulo non sampun buatan kirang prayogi. Kurupati, Rarjo sak prapta mungkir atmajaku bocah bagus. Tansah binaringkan ing kawidadan niring sambi kulo sowan kulo. Romo, kepareng lu ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kulo kunjuk. Yo, ndak tompo gawe gede ning atiku. Ora liwat pengestuku tampanono. Lo bundingo jimat paripe ndayano ning kasantusan. Kalau dahan kami runggan iki,
pun Rama Nedya paring pangandikan kelawan Atmajaku, utamane siku rumati ingkang wajib sarta duwe kewajiban ngesuwi kelawan kadang-kadangmu kabeh ya adi-adimu. Nadyan pun Rama ora weruh marang gelaring jagat esem ing rembulan nanging saka petunganing dina mundhaing sasi sarta ning taun. Anak-anakku soto Kurawa kabeh wis nderbala dadi satriya, satriya tamtamaning praja. Satriya ingkang bakal minangka dadi jagat tuwa ing negara Ngastina. Satriya ingkang tansah jaga marang adeg lan jejeging kalindraning pun Rama. Gurwati, wonten diwalari kadhawuh. Ingkang ing aranane satriya mono, siji kudu lantip panggraitane, loro kudu darbe kapinteran. Sabab yen to satriya ora darbe kapinteran, satemah gampang diblithuk dening wong-wong kang ora seneng kelawan soto Kurawa. Gedene wong kang kepingin ngrubuhake kelawan adeging kalindraning pun Rama. Mula satriya mono kudu duwe kawasisan sarta kapinteran. Ingkang angka katelune, satriya mono kudu demen ngrungkepi kelawan negara, tegese ngrumangsani lamun linairake ana ing bumi wutah getih negara Ngastina. Dadi perkara ala lan becik ing negara kuwi gumantung ana ing tanganing para satriya. Klebu sira kulub lan sak kadang-kadangmu kabeh. Ingkang sateruse satriya mono kudu duwe kaprawiran, tegese kasekten. Ingkang angka siji tekaning telu, pun Rama wis ngerteni. Nadyan pun Rama ora weruh marang gelaring jagat nanging saka pitunganing pun Rama awit disababake saka jembaring srawung satemah amuwuhi kapinteraning anak-anakku kabeh. Sarta wis ngerti marang kewajibaning kasatriyan. Lawon dene ingkang sabanjure ingkang dak kawatirake. Ingkang tansah gumana musik ana ing penggaling pun Rama tanon le kejaba mung babakan kaprawiran utawa kasekten. Sabab wong ngudi marang kaprawiran wong ngudi marang kasekten mono yen tanpa tinuntun dening guru ingkang darbi kasekten lan darbi bisa menehake kasekten mau marang murid-muride tangeh bisa kelakone. Mula wektu dina iki pun Rama kepingin lamun sira kulub kabeh Atmajaku para soto Kurawa darbya kasekten ingkang bisa lan pinter sarta sembodo minangka bebeteng negara Ngastina. Gurwati, sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakin awang sesongko nalindra mbek marwa sing sang ing tong. Nuwun amit pasang Kalimantabi sinuwun. Kepareng kula munggel ingkang sami pangandikan krana wonten atur ingkang badhe kula kunjukaken dhateng ngersa paduka Gusti kula Sang Nata ing Ngastina. Yo sumandha kepareng kagem matur. Ingga mestinipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika sedaya kepara saestu leres namung kula nuwun sewu. Jejering putra mestinipun tansah angebang-ngebang peparingipun tiang sepuh. Mbok menawi wonten satunggiling jaya kawijayaning kembati paduka paringaken dhateng putra-putra paduka Sata Kurawa kinarya jangkep ing kaprawiranipun putra paduka sedayanipun sinuwun Prabu Ngastina. Suman kula wonten maring adhawuh ingkang satemene karep kumono Kurawa supaya budidaya tegese ngulir budi aja gumantung marang pawewing wong tuwa aja gumantung marang kakuwasaning wong tuwa. Mekaten sinuwun nanging kejaba saka kuwi yen to tumrap kaparyaning wong atuwamu wae jernyatane aku kuwi kedunungan cacat netra. Mulai yang diukur babakan kaprawiran antaraning aku lan sawarga Yayi Prabu Pandhu wae, aku durung sakuku irenge lawan Yayi Prabu Pandhu. Awit aku ngerti lan aku ngrumangsani yen to pun Rama kuwi duwe cacat ora weruh marang kahanan jagat. Ning aja cilik atimu Kurupati. Nalika semana aku tau tate mireng pawarta yen to yangmu Yasa ing Saptawarga bakal peparing kelawan adikku Yayi Prabu Pandhu.
nanging gandeng durung diparingake marang Yai Prabu Pandu. Kedadak Yai Prabu Pandu wis kudus mapan wonten ing tempat suci manjing wonten ing alam pamancat. Mula pusaka ingkang dapi-dapi sarta ampuhe kagila-gila mau isih diasta dening Eyangmu ing wiyosing Saptawarga. Nyuwun mawonten lajeng pusaka menika kala wau menapa dudu wujud pusaka ingkang landhep nanging wujute ingkang aran Lengotala. Wondire Lengotala kuwi ento diborehake dening angganing sapa wae bakal madal saking gegaman ora tumama gegaman ingkang landhepe wae gawean saka kayangan. Ora bakal tumama marang angganing wong kang wis binorean Lengotala mau. Mula kang sangka kuwi nggir yen to sira keduga sarta bisa nyuwun kelawan Eyangmu Saptawarga tak kira sira bakal pinaringan Lengotala. Ing mengkono bakal wuh kaprawirane anak-anak Rusata Kurawa ning wanti-wanti welinge Purnama. Gandheng Eyangmu kuwi wong atu aku, aja pisan-pisan kowe wani ngruda paribeksa gedene kowe gawe cintrakaning wong tuaku sing Saptawarga. Yen to nganti cilik kowe gawe cintrakane wong atu aku ing Saptawarga gedene kowe mulang sarak ninggal tata krama, aja takon dosa. Aku dhewe ingkang bakal matrapi hukuman lawan kowe. Menawi Kanjeng Rama sampun paring parilah dinten samangke kula lan kula bidal wonten ing Saptawarga nyuwun Lengotala dhateng resanipun Kanjeng Eyang ing Saptawarga. Suman kula wonten dawuh. Turna anak-anakku para Sata Kurawa, kowe sing tak percaya Suman. Iya. Yen nganti cilik anak-anakku Kurawa kuwi ninggal tata krama gedene wani gawe cintrakane wong atu aku kowe matura marang aku yang bakal matrapi hukuman lawan anak-anakku Sata Kurawa. Kelilan ana dinten sak mangke madal pasilan nganti ingkang putra pun Sata Kurawa bidal wonten ing Saptawarga. Surti ting ati-ati Suman. Aja nganti lali welingku ning istaken dawuh. Mandekoto lawan bindi Kobar Kurnang, Kobar Kurnang ku lawan posor tambur miang suling pepanden talutak, miwa bandero kakondo mawarno warno, bindo colotri anasri kawuryan. Wonten menapa nggir? Teko jeng ngandika anjawil dhateng pamaning Plasa Jenar Bawan. Sawijining lampaning keng badhe longko kelampanipun, liripun kados pundi? Kula ngertos Kanjeng Rama paring dawuh supados para Sata Kurawa kinen bidal wonten ing Saptawarga nyuwun lisah tolo dhateng Kanjeng Eyang Wiyasa. Namung paman prisa piyambak
bilih Kanjeng Eyang Satwarga menika kula nuwun sewu nadyan pandhita ning tumrap kula menika Mban Cindhe Mban Siladan. Mban Cindhe Mban Siladan menawi Pandhawa dipun Mban Cindhe menawi Kurawa dipun Mban Siladan. Mila menawi nyuwun lisah tolo menika kanthi rembak ingkang sae. Mboten badhe saged kelampah Kanjeng Eyang maringaken lisah tolo dhateng para soto Kurawa. Wek lho. Ngapa, Dur? Mboten napa-napa. Guyune nek dereng maem. Menawi saking panginten kula leres menapa ing dados pengantianipun Kakang Gurawati mboten badhe Kanjeng Eyang Satwarga menika maringaken lisah tolo. Menawi cara kula ngaten kemawon nak Mas sak menika dipun sowani ingkang Eyang ing Satwarga. Dipun rembakan disae. Nanging menawi mangke mboten maringaken lisah tolo menika cetha menawi ingkang Eyang ing Satwarga menika badhe maringaken lisah tolo dhateng para Pandhawa. Lah nek nganti kula lan sampeyan niku mboten nggunakake srana utawa cara kasarane meksa kalian Kanjeng ingkang Eyang ing Satwarga mboten badhe kelampahan. Menapa mboten kula badhe mentolo dhateng Kanjeng Eyang. Menawi Kanjeng Eyang mboten maringaken kula menika kapernah wayah menapa mboten badhe mangke nampi walat saking Kanjeng Eyang Satwarga. Walane mboten wonten. Lha tumrap kula wong ulip meneng alam padhang niku nek gagas kualat niku ora bakal iso kelakon mukti. Nggih kawan. Lah iya. Sing jeneng kualat ku ya ora ana ya Dur. Wani mawon. Ya kira-kira Kanjeng Eyang Satwarga niku suwi pendhita niku nek nyimpen napa-napa niku teng kethu. Mangke kethunipun Kanjeng Eyang Satwarga dipun ora arek mawon nek ketemu wujuding Lisatra terus dikobali. Matur Kanjeng Rama menawi mangke anggenipun nyuwun menika kanthi sae-sae wis beres ngoten mawon yen panjenengan kaya mengkono monggo pawon kula dhiraken panjenengan ingkang kula dherekaken nak Mas Kurawati. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Oh.
Ong Ong Tuan sembah nireng ulun kapurba risang morbeng rat sahanane engkang ong iwan kanang sing tase mawe uko sawegung sagung meringgelan Iwan kanang mamujeng ngori jeng nayake ngerat Om Om Ing Om Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Punto Dewo Kulonten Paring Dawo Kanjeng Yang Pinten Tangsen Iye Kulonten Dawo Yang Iye Kulonten Paring Hadawo Yang Tetep Ponduwe Ati Engkang Ikhlas Sarto Sabar Yo Kulup Siro Minongko Dadi Pambayun Putraning Anakku Sawargo Prabu Pandu Engkang Barep Sarto ingkang bisa ngayomi kelawan adi-adimu kabeh. Ya senadyan Pandhawa kuwi mung lima cacahe nanging duwe pambegan dewi-dewi kaya ingkang wis ndak ngerteni dina iki. Sarto sira sumurupi. Permadi ora nate mapan ana ing saptawarga pendak-pendak tansah angayam wana manjing telenging alas munggah gunung mudhun jurang ngupaya pandhita ingkang pinter. Wondene Bratasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong sing ora tau bisa nyawiji kelawan kadang-kadange kabeh nuruti kelawan karepe dhewe ketitik. Dina iki putu-putuku Pandhawa ndak aturi supaya sowan ning pecrabakan sing sowan mung Puntadewa pinten lantang sen. Permadi lunga. Semono uga Bratasena dolan mbuh menyang endi. Kowe tak kandhani yo, Ngger.
mumpung adimu sakloron ora ana cukup pun to dewa wae ingkang ngerti mergo sira kuwi kedunungan ati ingkang sabar nggonira diutus dening awakmu Destarata ing Ngastina supaya laku tapa brata ning sendang pitu lan sendang sanga mau sayekti mung kepengin nyingkirake kelawan Pandhawa saka negara Ngastina sabab wiwit wong tuamu Pandhu nitipake negara marang Destarata wangune ana sesebutan ngemut gula krasa legi mekasan anakku Destarata moh nglepeh kepengin muktekake kelawan atmajane kabeh ya kuwi para sata Kurawa kawimbuan pambujuking Patih Harya Sengkuni Patih Harya Suman ingkang tansah kepengin milik kamukten negara Ngastina kanthi dheweke gawe srana angojo-ojoki sarta angobong penggaling Destarata wekasan duwe rasa gething keburu sengit kelawan putuku Pandhawa mula sing sabar yongger wong sabar kuwi bakal subur wong ikhlas kuwi bakal tresnanan dening panguwasaning dat kang murweng dat percaya marang apa kang dadi ngendikaning eyangmu ing Saptawarga kanthi laku prihatin sarta tapa brata ingkang sira lakoni saben dina iki sesuk undhu-unduhane kamulyan mesti bakal sinanding dening para Pandhawa Puntadewa tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asapi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Om dereng ngantos parepsame mbal wacana kasarusawanipun nenggih pambayuning Kurawa Raden Kurupati ngeminggah pecrabana karya kagiyan sang penemban Saptawarga. Pandhita kang kinarewangsit pinto kumbang hang ajaping madusari ning tawang susuh angin ngendinggone Om Kurapati iki Kanjeng Eyang kula ingkang sowan putuku bocah bagus padha rarjo sapratamu nggir tansah pinanggaring kawidadani ring sami kula. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Iya ya tak tampa cah bagus ora liwat pangestu ning pun Eyang Tampanana. Suman kowe padha slamet. Pangestunipun Sang Penemban pinantu ing suka Basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Suman tak tampa. Ora liwat pangestu kowe Tampanana ya Sengkuni kula pun dingga jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Kurupati, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan mongko tanpa tinimbalan? Sumengko darbe wigati apa mara gage matura marang Eyang Ming Saptawarga? Mundi dawuh timbalanipun Kanjeng Rama Prabu Destarata, inggih ingkang putra.
ingkang wayah kaduan sowan wonten pertapan Saptawarga ingkang wigatos badhe nanjihaken dhateng inggih menika daya kekiyatan ingkang paduka Kanjeng Eyang Asta. Lho, daya kekuatan apa? Wujudipun daya kekiyatan ingkang nami pun lisah tolo yang gandeng kula menika ugi satriyaning praja negari Nestina. Lengotolo iki sejatine dina iki durung bakal ndak paringake marang sapa wae. Mergo abiyasa kudu laku adil marang turasku utawa turunku. Gandeng Pandhu wis ora ana mongko Destarata wis lenggah dampar ke Prabon Ngastina. Ngastina iki sesuk ingkang bakal nerusake lungguh dampar sapa. Yen no pancen Kurupati ingkang bakal lenggah dampar mengko Lengotala tak paringake marang kowe sak kadang kadean nanging semono. Yen wong atu amweling kelawan welinge pamanmu ingkang wis nyuwarga ya kuwi anakku Pandhu. Yen to negara Ngastina kudu bali marang panguwasaning Pandhawa, yen to Pandhawa ingkang ngrenggani Ngastina, Lengotala bakal tak paringake marang Pandhawa. Mula wektu dina iki durung titi wancine yen to sira ngrembug babakan Lengotala kadhiyat. Dawuhipun Kanjeng Rama kula kadhawuhan supados nyuwun Lengotala. Malah Kanjeng Rama paring dawuh kalian kula seksinipun Paman Harya Suman. Menawi Kanjeng Eyang boten maringaken Lengotala menika dhateng wayahipun Kurupati, kula kaparingan purba wasesa. Kosek-kosek. Destarata kok wani ngendika kaya ngono sarta utusan lawan Atmajane nyuwun Lengotala kelawan aku. Apa dheweke wis ora rumangsani yen to aku kuwi wong tuane, aku kuwi bapakne. Lah kok wani utusan lan Atmajane ingkang pernahe putuku supaya ngrebut Lengotala kanthi cara ingkang ora prayoga. Kurupati. Kurupati. Kowe kuwi putuku lho. Destarata kuwi anakku, yen to kowe wani cilik ngilangi tata krama kalawan mbahmu aku, yen to gedhene kowe wani gendak sikara kalawan aku. Dosa apa ingkang bakal mbok sandang, lelakon apa ingkang bakal mbok lakoni. Aku kuwi mbahmu lho Kurupati, aku kuwi eyangmu, aku kuwi sing mijekke wong tuamu. Lah kok dadi kowe mung banyuku klebu putuku, lah kok wani dilangap-dilangap ucapmu mbok yo nganggo tata krama ta aja ngilang-ilange traing Saptawarga Kurupati. Dan pamunten kula tasih ngrumaosi bilih kula menika wayahipun Kanjeng Eyang Saptawarga. Mila gandeng kula menika wayah, gandeng kula menika putu ingkang mestinipun kula menika dipun paringi kabagyan saking jengantika Kanjeng Eyang wujudipun lisah tolo. Mila dinten samangke menawi jengantika Kanjeng Eyang boten maringaken menapa kedah kula ngrudha paripeksa. Ila dalah jagat Dewa Batur, lha kowe iki klebon menungsa apa to kowe iki? Kowe iki klebu menungsa sing kepiye Kurupati malah malang krik ana ngarepe wong atuamu aku ki mbahmu lho Kurupati. Nyuwun pangapunten Sang Penemban menawi dipun keparengaken kowe rasane dadak melu guneman pati sengkuni. Iki dudu perkaramu kowe liyang kebrayan. Aku ki mbahne Kurawa lan Pandhawa, kowe wong kono rasa melu caturan perkara iki. Iye, ngestaken dawuh. Kula dinten samangke kula nyuwun jengantika Kanjeng Eyang supados kersa maringaken lisah tolo menika dhateng ingkang wayah pun Kurupati. Nadyan kowe ngetokake kaprawiran, nadyan kowe nggunakake cara kepiye wae, aku tetep ora bakal maringake Lengotala iki mergo durung titi wancine. Nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Yo Kurupati, aja edan kowe Kurupati wae. Ukur wae. Heng Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng. Lah Destarata. Lah kok dadi anakmu kelakuane kaya mengkono.
Apa kowe ora ngajari, ora nuntun kelawan majamu, apa kowe ora mulang muruk kelawan anakmu si Kurupati? Aku ditarik saka pelungguan nganti tiba krungkep. Ketuku diotak-otak karo Kurupati bekasan nemu wujuding gendhaga isi lisah tala. Aduh Kanjeng Eyang kados pundi? Pinten nangsen? Kula wonten maring dawuh, kula wonten maring dawuh. Golek ana dulurmu lanang kadangmu Brata Sri lan Permadi, aku kepengin Pandhawa jangkep perkara iki kudu rampung. Nuwun ngestaken dawuh. Aja liwat nggon-nggon sing gawat-gawat, pinten tansen kowe isih bocah-bocah. Yen wis ketemu kadangmu sakloron aturana supaya bali ana ing Saptawarga, aku tak kondo karo putu-putu Pandhawa kabeh. Pinten nangsen. Nuwun nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Nuwun nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Mambang pantep pasulan upama aneka lintang tulya kusuma yana sumawur langening kalang yana gelar pandhan monsar non lir kekonang surem soro tetan padang abiyoso kakekku kaget hatiku bareng kembar pinten tangsen bodhawi sumusul lawan aku Kanjeng Eyang keparenga paring dawuh wonten menapa dene kadang kula yayi pinten tangsen sumusul dhateng ing kewayah pun Permadi Bratasena ana dawuh mopo Permadi kula wonten maring dawuh
mula to mula yongkir. Aja kulino ninggal kelawan pertapan Sabta Warga ngelingi. Siji pun yang kuwi wis keladuk yuswa. Upama ta sira kulup kuwi ninggal pertapan kelawan adimu Permadi. Sayekti ora ana ingkang kinarya jejonggol yen ta ana apa-apa ing temanduk ning pertapan Sabta Warga kaya ingkang wis lagi wae kelakon. Kaya kang wis lagi wae kelakon tegese piye? Kakangmu Kurupati sowan ana ing pertapan Sabta Warga. Nyuwun wujuding lisah tala ingkang sayekti bakal ndak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Adrenggone nyuwun wujuding gendhaga isi lenga tala. Nganti wis ora kurang-kurang gonku gondeli kelawan lenga tala nanging jebul pambeganing Kurawa kadang mutuwa mau panjen wis kesasapan jiwane ngangkara murka ninggal kelawan tata krama wekasan astaning pun yang ditarik nganti pun yang tiba saka dampar pertapaning Sabta Warga ketuku diorak-arik karo Kurupati lenga tala diboyong marang Ngastina nggir Werkudara Bratasena. Permana remangoswa om yo ngambreng om ngambreng karunaning kaswase dosang gondo astrat mojo longlong lalu mangulati suryo mangrang sang wayah om yo samoro waryanto. Kurupati wong jahat. Ora ngajeni karo yangku Sabta Warga Lilanono aku tak ngamuk ning negara Ngastina. Lilanono ingkang wayah badhe barang ngamuk wonten negari Ngastina. Kosek. Aja banjur nuruti marang hardaning nepsu. Aja kesusu mundak kleru dalanmu ya Bratasena. Aku kepingin nggonmu ngrembut wujuding lenga tala mau aja nganti gawe kapitunaning dulurmu Kurawa luwe-luwe gawe kapitunaning wakmu ing Ngastina. Mula kudu nganggo karti sampeka Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Apa ana iku partikel saka Kakang Nayantaka? Nek kula kan mikir niku pikiran kula wis pikiran tuwa. Nala garing kowe duwe pikiran apa? Wah, nek saiki pikiranku ya mung ngliwet, Pak. Badut ya ora. Petro kowe duwe ego partikel piye? Nuwun sewu menembat. Gandeng sinuwun Destarata niku nuwun sewu cala hina tegese cacat netra. Mula babagan perkara niki nek mboten nganti kula kali Bagong mboten ajeng rampung. Carane piye? Mengke kula sing ajeng memba-memba suwantenipun para Sata Kurawa supaya iso mblithuk penggaling sinuwun Prabu Destarata. Ning Destarata kuwi tansah sinanding dening Gendari ya kuwi bojone, Gong. Kowe mepet Ndara Gendari. Oke. Nanging kon mepet te kok. Tegese mepet ki supaya Ndara Gendari ki wedi nek arep ngendika mengko kowe sing medeni mendelik matamu. Matamu kuwi sing mendelik. Aku nek dunake mataku mangkel ya mendelik mripatmu. Oke. Pokoke aja nganti Ndara Gendari paring pangandikan. Engko nek sinuwun Dastarata ndangu Rawin Ndara Pandhawa kuwi engko nglimpe nek Kurawa wis ora ana, nek Ndara Pandhawa rawuh, ngono nek Ndara Destarata paring dawuh, iki sapa? Aku sing memba Ndara Kurupati, memba Ndara Dursasana, memba Kartamarma Citraksa Citraksi. Isa wae kowe? Isa wae. Ger anakku Kurupati wonten timbaring dawuh Kanjeng Rama. Lho. Dursasana. Salah. Kartamarma kluntun timbaling dawuh Kanjeng Rama. Citraksi nek. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Wah, wis cetha kasil. Petruk kantong bolong mangkato nderekno bendaramu Pandhawa kabeh Puntadewa Bratasena Arjuna pinten tangsen sing ati-ati ya ngger nyuwun pangestu Kanjeng Eyang.
Gong, yo. Mereno semu bang bang aruno katinetraning ugorapo sataning kukilo rengkanikoro sakatar Om kene dunga engkung ler wowo sing pine panca Pepetoking ayam wono merak manguwuking bagakan Om Kumarubuk kumrusak suarane Iki sapa ndari? Menika ingkang putra pun Kurawati Iladalah Kurawati wonten timbalan Wis bali marang Praja Ngastina berkah Maestu Paduka Kanjeng Rama. Kula sampun saged hang ngaturaken gendaga isinipun lisah tala. Lho. Wis bisa ngaturake gendaga isi lisah tala. Nggih, kasinggihan mekaten. Kusik. Nggon nyuwun kelawan ewangmu siyasa ing sabta warga apa kanthi tata krama lan diparingake kanthi lega legawaning penggaling Kanjeng Rama. Ingin datus pasok sen kanjeng paman Aryo Suman miwakadang kula buntur sosono. Iya, sinuwun kula ingin datus pasok sen ipun. Boten kani sarana dipun pekso.
Gendhoga tu muntun ngamparingaken dhateng ingkang putra pun nak Mas Kurupati. Nggih Rama, kula seksinipun Dursasana Suman. Wonten dawuh. Iya wonten dawuh. Kowe ora goroh karo aku to? Nggih, bumi langit dados paseksenipun. Langit bumi dados paseksenipun. Mboten badhe kula wantun goroh. Yen to pancen kaya mengkono mbok menawi ki dadi kanugraning anak-anakku Sata Kurawa, Kurupati. Wonten timbalan. Moro Gendhoga paringno marang wong atu amaku bakal ndak asto. Apa to sababe kaya mengkono mergo isih ana dawuh saka panjenenganing sun. Siram jamas pitung jembangan supaya luwih madhep mantep sarta tu manjem daya kekuataning Lengotala kelawan anak-anakku Sata Kurawa. Moro kagilek laksanakno pokang dadi dawuhing eyang utawa wong atu amung ngestina. Podo sirama jamas pitung jembangan luwih dhisik aja nganti klepetan dedusan supaya tu manjem dayaning Lengotala kuwi Kurupati. Miat langeneng kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang sulem sorote tan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mungso katigo ing terang terwaca dapat tukan Rama kula nyuwun pamit madhal pasilan mastuti dawuh timbalanipun tiang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu tak antu ana ing kene Kurupati sak adi-adimu kanthi lan kabeh nonton ngestaken dawuh. Saking godha sang guru kula dan amutusa sang Sri Wiladal durung nganti telung kedheping paningal lah kok iki ana swara gumruduk munggah ning Datulaya iku Kurupati Dursasana dari kendari kula wonten timbang ngadawuh apa pancen iki anak-anakku tobat menika ingkang putra pun Kurupati Dursasana Durgempa Durkiti piya citraksi walah dalah yen pancen ngono iki anak-anakku sing wis padha siram jamas pitung jembangan Kurupati wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Kurupati wis kelakon siram nggih pangestu paduka Kanjeng Rama sampun ngelampahi dawuhipun Kanjeng Rama namung nyuwun pamuten boten sabunan. Kurupati wonten timbalan ing dawuh. Moro maju kene borei Lengotala bocah bagus anakku. Sarandunging hangga waradin parandunging mangke kesesa sang Bratasena ingkang api-api amemba ingkang raka Prabu Anom Kurupati wonten ingkang boten binorean tegese wonten ingkang kliwatan sarandunging hangga inggih menika mapan ingkang wentes ingkang sisih kiwa.
Dursasana ndi anakku Dursasana. Wah. Loh, Dursasana iki mau lungguh nang bumburiku to. Nyuwun mapunten kebak, kebak. Kulawa kathah sanget ingkang samya sowan kersanipun Rama Prabu, nyuwun pangapunten. Kene-kene kula panenggak anakku Dursasana. Ndak burei lengotolo kene babar pisan. Wehehe, monggo, monggo. Pati Dursasana. Sapa meneh? Ih, Kanjeng Rama. Lha ingkang putra pun Karto Marmo, cemadung dawuh paduka Kanjeng Rama. Eh, ladal, Karto Marmo. Ih, kasinggihan mengaten. Kene-kene. Karto Marmo anakku ingkang kekendelane kliwat kelawan dulur-dulure kabeh, maju tak borehi Lengotala. Sawetawis pirangan Kurawa sampun ampi daya kekiyataripun Lengotala. Dinten samangke kula nyuwun palilah badhe medal saking negari Ngastina. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurupati yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai Dursasana yo. Wah, monggo monggo kula ndherekaken. Monggo Kakang Mas Yai Karto Marmo metu ngenon jabo disik monggo koko Prabu lo diraken. Ayo citrakso citraksi. Wah calalalala. Yon pamit camping mah itu Kanjeng Rama. Ayo ndak slakonan ae mlayu kok yo. Katopet. Dari kok ting brengok iki mau apa? Ana swarane wong ngorok barang. Katopet, katopet Kakang Ati Pati sewu-sewu kan patanipun abdi diagung pangsama. Kula mboten saged matur krana kula dipun nagar-agari tiringipun Bagong. Ingkang sowan sanes Kurawa nanging Pandhawa ingkang membo-membo swantripun ingkang putra menika Petra kantong bolong. Wala jagat dewa banur piye iki. Pati wonten timbalan Dursasana eh wonten dawuh yen to nganti iki mengko aku luput tumrap kowe aku njaluk ngapura sak budhal munggonmu siram jamas mau. Ih, Kurawa padha siram jamas Pandhawa sowan nanging Petruk ingkang membo-membo swaraning anak-anakku Kurawa wekasan Lengotala tak borehake marang para Pandhawa malah gendhaka digawa dening Pandhawa jagat dewa Bathara Kanjeng Rama.
dados pundi lelampahanipun Kanjeng Rama? Nggih, sepira luputing wong atuhamu aku njaluk ngapura, nanging kowe aja kuwatir. Isih akeh lenga tala ingkang mapan ana ing epek-epeke wong atuhamu. Kene, kene Kurupati tak borehi men rata awakmu kene Kurupati. Ora kula pripun. Mboten pikantuk lenga tala padha yaken lakon playuning para Pandhawa. Nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Lendopo mekon jeng kumaludok kumaludok guntur ketop lumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa lebur wiyati ing Pandhawa wong kang licik kaya kowe. Wah, sing licik kuwi dapurmu. Kowe menungso ora duwe tata krama, menungso ora duwe rasa kamanungsan, menungso ora duwe rasa kelasase. Kowe wanita siya karo Kanjeng Eyang Saptaharga, Kurupati wong jahat. Ayo, yen pancen kowe lanang telan jalukmu piye? Aku manut. Adu tangkep jojo kantoran bau. Lawan Siadi aku manut. Ning kowe yen kalah kudu ngalah. Lunga tala aku sing ngukup. Wah, ayo nanti papa ni wong neter kati dayan metun jopo. Kose Kurupati, Bratasena leremno sawetara rasamu yongkir. Ojo podo ponco bakah, ojo podo regejegan. Doh nyono cerak nyono podo mestani ento begawan abiyoso ora bisa tutur-tutur karo putu-putuku kabeh. Aku ingkang wirang, aku ingkang isin. Kanjeng yang kedah adil datang sedaya wayahipun. Lenga tala kula suwun. Wah, langka ana badange Bratasena. Padha prayitna. Lenga tala dibalangake karo begawan miyasa saperangan ana ingkang wutah ana ing jlambrah pertapan tak nggone gulung supaya ana daya kekuatane. Gulung ateh sengguni. Nalika semanten kegulung wonten wutaning lenga tala ing mapan wonten ing jlambrah pertapan Saptaharga. Keparenging Jawata Waraden sarandunging hangga patih sengguni nggone gulung lenga tala parandening mangke. Tasih wonten saperangan badaning patih sengguni ingkang boten klepetan lenga tala inggih menika wonten ing Wadidang. Ya mapan wonten ing Medi Cantoko.
Parandene sak mangke para pamirsa dereng cetha menapa to wadidang menapa to Medi Cantoko. Baripun cetakaken malih ingkang boten kenging mapan wonten ing sakiwa tengening silit. Ingkang boten kelepetan lengok kala niki Sang Hario Sengkuni. Koso gendoga silih sahtala parandening mangke dawaing lisahtala mapan wonten telenging sumur ing winastan sumur Jalatundha manjing telenging sumur ucap nalika semanten Sang Bratasena kang pengawak waja datan nate darbe raos ajrih dupi mulat gendoga manjing telenging sumur Jalatundha sigra manjing telenging sumur Jalatundha Sang Bratasena. Manjing telenging sumur nututi playuning gendoko Sang Bratasena. Nalika semanten ilang kakedhepaken. Dadya bingung Sang Yopora Pandhawa Sang Yopora Sata Kura ingkang ambujung wujud. Samendang aja nganti ing karempit papan pati Hario Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngestina. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok punca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non ndadosaken suka marwata suta ora sing manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogekna anggen jengan kula lenggah. Wonten ing datul ya Praja Ngastina paman plasa jener. Kawula nok-non ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ing abdi kepatiyan. Namung derenan saksamunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Ngastina. Kula dambi dawah sesami-sami paman mloso jener mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-non kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika bapa nemban turna bapa ing saka lima sarawu paduka bapa nemban turna katuran Karaharjan rawuh wonten negari Ngastina bapa nemban turna Astaka Swala sila berdoba swalu gimbal sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun inggih nger tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo niskala sawan kula tebih saking rubeda napa kemareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Wonten ing datul ya Praja Ngastina, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-nok-non muni nggih Nyai. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Napa kemareng kula ngaturaken sembah saha budi astawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Ngastina. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-nok-non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno gerira ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarmo. Oh, lho, no, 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 no,
sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madya Bodha Prapting Delahan. Sampun boten kirang mrayogi wiswanipun ingkang rayipun Karto Marmo. Namung drelan sak sampunipun kebarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siat diatur pangabekti. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lan Mratakna mring sangganing para kadang-kadangku para soto Kurawa. Soho tatanan sanggaring pura kawula lan nayaka kang padha gandung sibo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan kawula nok-nok menapa sampun paduka dawuhaken bandi kula sandhingga jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Ngastina. Paman Blasa Jenar kula wonten dawuh nggih bawa duna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jeng andika. Wonten ing Datula ya Prajeng Ngastina. Paman. Dinten sak mangke badhe wonten miyosing pangandikanipun ingkang putra. Menapa to sababipun dene kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Badhe wonten Rembak. Ing ngadya kula babaraken madyaning pasamuan negari Ngastina. Namung saderengipun boten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jeng andika sami Paman Blasa Jenar bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan. Ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika ngiyup sandha pepada paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah tebih saking Blasa Jenar sawanipun ingkang bapa ing kepatihan enggalo kula mangertosi menapa ta ingkang dados darunanipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mambabarana ingkang abdi ing kepatihan pun patik bro sengkuni nggir anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir. Ngantos kadi kula jangkah-jangkau enggalo Prapting ingkang kajangka inggih mriku wonten ing Datula ya negari Ngastina. Gandheng samangke kula sampun kepareng sowan wonten ing paduka anak Prabu Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang bapa ing saka lima kejawi namung hangrantu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Mugi kepareng mambabarana ingkang bapa ing saka lima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi semantana ingkang raka ing Awangga mboten tebih kalian pangandikanipun para sepuh mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu namung sabda pangandika paduka wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun upami negari Ngastina menika kadhatengan parang muka sampun ngantos paduka menika njemangkahaken suku ngrumembyahaken asta cekap dawuh kalian ngroko ing Awangga kula ingkang sagah minangka cagak tuwa ing kalindran paduka Yayi Prabu Ngastina mila ingkang saking menika Yayi kaicalna jigo lawan pekewuh. Monggo kula atur mbabarana ingkang raka ing Awangga. Kula nedya nganglungaken jangga. Nilingaken karna mastuti sabda pangandika paduka, Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Bandra ingkang puswita rum. Asiling. Samirana mri. Ong sekar kadung ko Kandanyo
Amin. Mawe naras renaning dio. Anak Prabu Ngestina Bawaduna wonten timbalan wonten ing panjenengan pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembag babagan negari Ngestina wonten panjenengan pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembag perkawis kula warga nanging kula badhe ngrembag dhateng lelampahan ingkang kula sandhang lelaman menapa nggih mugi kepareng mambabaruna ing abdi ing kematian bawan wonten dawuh Tanwandi boten dangu malih kula badhe kecalan. Inggih menika derajat pangkat kula badhe kecalan kanalindran kula. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Inggih. Sebab boten dangu malih negari Ngestina menika badhe bedah. Bedah dipun sababaken saking menapa? Jernyatanipun paduka menika tansah kahayoman dening para senopati, senopati sesepuh ingkang dibiya Surasekti. Kadosta Kakang Penemban Durna, ing ngraka ing awangga Narpati Basukarna, tuwin sakataing para prajurit 9000 ingkang sedaya sumuyut nungkul dhateng pangraipun anak Prabu Ngestina. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih negari Ngestina menika badhe bedah? Kula saged matur kados mekaten. Jaragan tumrap kula sedaya para pinisepuh ingkang sami anjenengi miwah dados bebetengipun Duryudana mboten badhe kuwagang anambak dhateng lelampahan menika. Mugia kepareng inggalih paduka hamba Barana wonten menapa nggih? Teka sajaipun perkawis menika sanget rumpil lan rungsit tumet paduka anak Prabu Ngestina. Nggih. Negari Ngestina menika upamiya para Pandhawa ngucik dhateng keprabon negari Ngestina. Kula mboten badhe anggadhah raos kuwatir. Jernyatanipun Pandhawa menika namung gangsal. Kula sak kadang-kadian menika cacahipun 100. Upami dipun kepiyakaken tan wurunga Pandhawa tentu ngatang-atang dados batang. Namung kemawon nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken tes-tes raosing manah kula. Nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken kuwatir salebeting manahipun Duryudana. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Paman, tigang dinten kepengker kula nampi nawala. Nawala menika mboten saking para Pandhawa nedya ingkang anggenipun ngucik ke Prabu Ngestina. Babar pisan mboten. Namung nawala ingkang kula tampi menika mboten kanthi kanyono-nyono. Sareng kula titih priksa tapak astanipun mboten pangling menika saking anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wonten ing surasa sing nawala. Wonten ing surasaning nawala Wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngestina. Mboten kitang namung telung kedheping paningal, mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngestina. Bapak. Wonten dawuh nggih. Upamiya negari menika mboten kula paringaken dhateng pun Wisanggeni. Wonten ing madyaning nawala menika sampun dipun serat. Wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetes sing ngerah. Kanthi sarana Bandayuda. Nanging menawi negari Ngestina menika kula paringaken ngambil dhateng pun Wisanggeni ateges kula mboten kitang sekedhap sakadhang kadian Kurawa sak nayaka sedayanipun kedah kesah saking negari Ngestina. Mangke menawi Wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindra tumuli negari menika badhe kawangsulaken.
Nadyan wonten ing nabeting nawala wisanggene menika namung ngambil nanging pangraos kula kuwatir. Kuwatosipun maduka anak Prabu ngibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi. Satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina menawi wisanggene menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wulungga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra Ngastina langkung-langkung. Menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to wisanggene saged kasembadan lenggah dampar negari Ngastina nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari ngenika saking wisanggeni upami dening wisanggeni menika dipun paringaken. Tan wurunga kula sak kadang kadian badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina. Pun wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sanggenipun para sepuh sageta angudari dhateng lampahan ingkang kula sandhang menika paman loso jenar. Kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan. Nuwun sewu. Sareng paduka anak Prabu paring dawuh bilih ingkang badhe ngampil negari menika wisanggeni tumunten manah kula ugi tratapan. Sabab wisanggeni menika piranganipun putra Pandhawa ingkang dugal kewarisan. Sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih inggih menika pun wisanggeni kaliyan pun Antasena. Mongko lare kalih menika mboten nate pisah. Ateges menawi wisanggeni gadhahi niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadhangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena. Lajeng kemaripun paman menggah pamprayoginipun paman ploso jenar kados pundi? Menawi cara kula nggir nuwun sewu sampun ninten kula menika ngalah nambahi penggali paduka menika mboten sekeca nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika wisanggeni saenipun saenipun kados pundi dipun paringaken kemawon nggir dipun paringaken wisanggeni inggih lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi mangke sawetawis kos rumiyin. Dek Pate, pripun Kakang Duna? Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun semados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babagan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi nawala saking pun wisanggeni. Lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pangandikane niku pangandika sing sembrono. Mboten sembrono, ning nyatanipun ngoten. Nyatanipun pripun? Cobi kula tak takon karo sampeyan. Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati. Sapa sing wani karo wisanggeni? Nuwun sewu lho Kakang Prembandruna. Kabar ingkang sampun sumebar. Putra Pandhawa menika ingkang gadahi watak ndugal kewarisan mongko kasunan kadigdayan linuwih menika namung wisanggeni kali Antasena. Coba saniki nek wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina. Mongko anak Prabu Duryudana bingung. Menawi kedadipun dadaki utawi kedadipun emotaken wisanggeni sampun nyerat wonten ing nawala badhe dipun gepok sarana perang sinten ingkang wantun nandingi wisanggeni Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh wisanggeni jen kemawon mboten monggo mulya napa sing kula aturke niku rak pas to njaga keslametaning Kurawa njaga kawulujenganipun anak Prabu Ngastina negari dipun paringaken wisanggeni mboten ketang namung sekedap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Kuwatir sebabe nek nganti wisanggeni menika mangkel gadhampar negari Ngastina, mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu. Tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa tegese Ngastina ora bali meneh ana ing panguwasane anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke, kok sampean malah menehi go pertikel dipun paringaken ngambil dhateng pun wisanggeni menika nuwun sewu panjenengan menika nuwun sewu patih apa nuwun sewu lho makelar ya patih patih niku nek duwe penemu mbok sing apik ngoten lho carane pripun upamane
Wisanggeni ditemani, direreh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedah dipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sak liyane dadi ratu ning negara Ngastina kok pengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu mbedah negara menika para Kurawa. Klebet anak Prabu Duryudana, tumuntun samangke negari menika menawi saged dipun rebat, dipun paringaken dhateng Wisanggeni. Menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, lajeng Kurawa lan kula mapan wonten ing pundi? Kos-kos dengkulmu mlacak. Patih omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Durna duwe ego vertikal mbok maring dawuh. Nuwun sewu, Ken. Mboten ngambali dateng atur kula ing Bapak ing Sukalima. Menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting? Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengin dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kok pengin dados ratu wonten salah satu giling negari paduka anak Prabu kedah saga bedah negari menika. Tumuntun dipun paringaken dateng pun Wisanggeni. Bawatuna. Wonten dawuh. Adrem raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados Nalindra kejawi wonten negari Ngastina sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten Bharataya kowe piye nek kaya ngono kepiye Wisanggeni ora gelem dadekke ratu neng negara liya sing dipingini ming negara Ngastina. Lah, nuwun sewu menawi mekaten menika teges Wisanggeni menika sampun adreng, mboten kenging dipun emutaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki. Panjenengan menika Nalindra negari Ngastina. Panjenengan menika satu wiling Nalindra ingkang menang damel abang ijo kuning lelampahan negari Ngastina. Ngaten? Dadi nek ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggel jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula. Ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu? Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat tukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ning pabaratan adu arep karo Wisanggeni? Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wonten Dek Pati. Lagine ora wani. Lho nyata, mboten badhe wantun. Sampeyan wong tuwa kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni, Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni iku nang dugalku arusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane Sang Asih Prana. Kelangenane Sang Asih Prana. Sampeyan ngertos Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika lanang lho aja dikira wedha. Aja dikira asih. Nggih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Wenang, ya Sang Marbu Dengrak. Nggih. Dadi temu di wonten Wisanggeni teng riku lenggah Sang Hyang Padha Wenang. Monggo Sang Hyang Padha Wenang menika mbahne Bathara Guru ora coba. Oh, ngoten. Sapa sing arep wani karo Sang Hyang Bathara Wenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni biyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arep wani karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketampakan satos sacaipun ngeroyok Wisanggeni pun kula tatahi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa?
Kurawa kali Kurawa, kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan niku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsu wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku muridé Begawan Durna. Mungsu Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu, Dik Pate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedulungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedulungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih, nggih. Sampeyan nek dadi kula niku mumet, Dik Pate. Hmm. Mumet. Kula sepriki niku terus sing ngombang ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh, lah. Mula ora aneh ming musuh Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gatek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gatek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Soka 5. Kurawa tak wene ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendhat jenar mentet trumbak bangku sinutuk putung. Tapak ing kontol nglayang. Iki iso to nggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 dit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bawa terus sendika bawa terus. Jam 7:30 kula teka kelas kosong. Kurawa mboten nenten siji-siji ya. Ning krungu-krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula triki teng mburi sekolah ndo celiwi. Niku napa Kurawa kaya ngene iku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng Lembu Sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe, mergo nek kowe kena pusaka Daya Kawijayan ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu Lembu Sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu Lembu Sekilan dibalekke kali kula, separo antar sing balekke kali kula. Durma gati nesu-nesu nya. Bapak Durna niki ngelmu Lembu Sekilan kula balekke, kula mboten ajeng nganggo ngelmu Lembu Sekilan. Sebabe? Lah Durma gati niku. Lho, sebabe apa Durma gati kok kowe ora gelem nganggo ngelmu Lembu Sekilan? Oh, ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kali bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mula ya terus do wegah nganggo ngelmu Lembu Sekilan. Kula ya terus omong karo Durma gati, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak Duk, anu Kakang Durna menika kok neng kraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lha niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen. Ngibarate kaya napa nika jenenge? Kacang-kacang mutiara niku napa, Dik Pak? Hambu wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa? Tamrongos diberbunyi nyaring. Tamrongos. Tamrongos, tong kosong kok tong merongos. Haa, tong kosong berbunyi nyaring. Kokean gludok kurang udan. Mengkermun. Nggih. Nggih. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Penggalipun menika sampun satrepipun. Apa sing njaluk kowe Wisanggeni kok. Wisanggeni iki menika apa? Oh, apa-apa sing mungsu Wisanggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni Wisanggeni ketok. Nuwun sewu lho, Kacaryos. Nggih. Kacaryos, kabar sing kula tampa, Wisanggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Merga kadigdayaning Wisanggeni menika sing ngedapi-dapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping ngoten dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Durna, Bawa Durna. Wonten dak pun nggih. Lajeng mergi menapa ing nggedhah kula lampahi
negari menika kedah kula menapaaken dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, kuwi tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae le mbayar. Napa nggih? Lah sampeyan niku ora dong senengane wangsulan. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Nuwun sewu, Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana, nuwun sewu, mongko pujangganing nata ning ngendikane teng crep blung ora karu-karuan, nyerweteh kaya bethek sewu nebo pategalan drewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan punjai Prabu menika ngingah dhateng tiyang-tiyang kados mekaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kaya nggih. Lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi, kejawi dipun dadaki. Tegesipun dipun dadaki. Wisanggeni menika bayi wingi sore. Wisanggeni menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun Wisanggeni menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggeni menika badhe nyuwun negari Ngastina, menika Wisanggeni tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiyang-tiyang Ngastina wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiyang kados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah pidanane Rai Paduka Cai Prabu mboten purun midanani tuwin mboten wantun midane dhateng pun Wisanggeni. Kapasrana dhateng roke ngawangga. Wisanggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula Pindrasila genipun Wisanggeni Yai Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berputi mandana raras ing ong ong kodeng sutane nggalih Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Nalika semanten midhangen sabdanipun para sepuh ing ngajenengi madyaning datulih negari Ngastina. Saka kadenging penggalih katingal dalewer riwe saka sela selaning pelaraban. Kajeno bilih kadeng tuwin bingung bingleng kanganglangan penggalih nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobah datan musik. Nglenggahi kanyuwun nangga wardu kanyuwun ujare maganten wardu jarwa kecoh nang drung abang idul drun manding dasaring pertala. Kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangeping wuri kasebal bon amuk nalika semanten sanggaring para nayaka sanggaring para kawula sami alok yen tono satra ingkang wonten minggah datulaya mancat poncaniti kejawi namung satra ing Drepsila geni Bambang Wisanggeni ingkang kadhaken ing neraka nggih Bambang Antasena galia-galia akarya kagak kang samya mlati kanca piyak-piyak ana dayo mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Thank you.
wong mati. Sinong mati cakat inari among mbak lume mbak umbak ing samudra ambra kanggeng pawito tedenceng dencengan ong amanaryo wonten dawuh nggih damel maratap manaipun ingkang putra mboten panglik menika wisanggeni malah kalian nonton Sena sowan iya bocah kok ra iso dirasani kados pundi paman monggo kelasa bantal dikukuti nggih menawi sampun kados mekaten menika kados pundi nggih wisanggeni anakku cah bagus wisanggeni Padurarjo sapratamu. Pangestuning Siwa Duryudana, slamet aku wa. Aku ngaturake sembahku konjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana. Ndak gegem dadiake jimat paripe. Antasena Padurarjo nggir cah bagus atmajaku Antasena. Pangestune Pakde, slamet aku. Aku ngaturke baktiku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah oh inggih kula tampi angger Antasena wilujeng slamet Mbah aku ngaturke sembahku katur ya Mbah kula tampi penak ya rasaku ya. Oh. Oh napa? Gancak blek guduk suwanu gimbol semarante semarante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padurarjo sapraptamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinangane kawidadan ring Sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya, Yang. Oh iya tak tampa, tak tampa. Cah kok bagus e kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki, ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur, syukur. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Loh, apa iya? Heeh. Suweng no wong aku nang kene kok. Suweng lawange digrendel. Tak dodhok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri kene awan mau di mau neng jurung omah. Oh ngono. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok atine Mbah Mudurna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Heeh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar. Depate pripun tata-tata sampeyan ajeng diganti karo Antasena iya nggih enggak saya deg-degan aku oh sampeyan sing ajeng diganti wedeg-degan kula sing ora diganti wedeg-degan kok
Prayogana ya, Antasena? Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wis anggene padha rajo sak praptamu. Si wong awangga slamet tek aku ngaturke bekti ya, Wo. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena padha rajo. Pangestune si wong awangga wilujeng, aku ngaturke bekti ya, Wo. Iya, ya. Antasena tak tampa. Pangestune wong atu amung awangga tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Wis anggene. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik tatakon karo Siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? Telung dina kepungkur. Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos wis dingerteni isi ning nawala aku teko iki menanjehake piye? Kana negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina merga iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina. Mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya ming dapur watu ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina ku aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya, iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina iki darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja. Nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atu aku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi Wisanggeni. Iya. Lah, mula saka kuwi, yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyiling ngene wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kitang ngomong sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati-senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing saguh dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kok isih ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe saguh to perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa si wong ngawangga, apa si Mbah Patih Sengkuni? Kon paring dawuh, lak jajale kaya ngapa kekuatane? Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya.
Ada. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dada kiwa kula kok jarem. Diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang Dirna sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa geni. Piye? Sing gedhe pangapura omahku rung bisa menehi wangsulan karo Wisang Geni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngestina dikukui. Yen Ngestina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisang Geni karo Antasena sagah nglebur negara Ngestina. Anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong Sentosa Wisang Geni, si wong ngawong kono dawuh ngopo? Ucapmu ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadane Nglindra Ngestina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngestina. Mesthine anakku lanang ngerti. Yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngestina kuwi Narpati ing ngawongga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngestina, tegese kowe nantang karo wakmu ing ngawongga. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong awangga nyong bakal dadi bebeteng ing Kanjeng Wah Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wok. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton Wisang Geni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumring menungso. Nadyan dewa mudhun wae Wisang Geni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyroyo dewa kon tekan ana ing ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Mau ngomongan kowe nek eneng gelute aku kowe rasa sok mlelet. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora. Ais ben sa omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Di. Aku janjane ora ngerti karepe Wisang Geni. Ning nalika semana Wisang Geni prapta nang kasatkan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sediane Wisang Geni, dasare Wisang Geni nganggo dasar sing bener. Kepengin jaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisang Geni pengen ngrasake kamulyaning para Pandhawa. Mula nek Pak Di ora nrimakake, Pak Di mbilani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Loh. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisang Geni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisang Geni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena. Nggih. Yen ngaran nyoba karo awakmu ing ngawongga. Ayo, dudu nang kene mapane wong neter kadigdayan. Nang ana ngalon-alon tak to dine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasaku kean omong bani. Sadar Dik Patih, sadar Dik.